Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu, Mas Gareng. Sugeng dalu, Mak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Cahyo. Waduh, dikompliti elok Sik tenan. Komplit komplit, wong Batih kudu kabeh kenal, Pak. Nggih, syukur. Sehat nggih, Mas? Awit donga pangestu Pak Cahyo, kula pinaringan sehat walafiat saged sowan mriki nunggil kalian Pak Cahyo sak rombongan Madangkara, Pak. Syukur, syukur. Jam pinten niki wau rawuhe? Nggih, baris mawon nembe kemawon, Pak. Nyun pangapunten, niki teko kula randat. Sebabe? Sebabe nggih pejana sore pun kula angkah dugi mriki. Terus? Ning dalan mlebet mriki pun buntu, Pak, mboten saged mlebet malih. Sebabe saka akeh sing rawuh. Kathah penonton, kathah sing rawuh, kathah parkiran, Pak. Wah, luar biasa elok Wah, tenan, golek siwalan, parkiran siwalan. Lah niki kanggene kula, kanggene kanca-kanca YouTuber, rekor penonton terbanyak di Jawa Timur, Pak, niki. Siwalan. Siwalan. Eh. Luar biasa. Ayo, iki permulaan yang bagus, tegese iki pancen sukses sing rawuh pirang-pirang, mula ya men iso dadi penggalian para panitia, Bu Lurah. Monggo pripun, arep setahun pisan apa seminggu pisan le wayangan. Ayo. Wah, nggih. Niki tergantung kalian Bu Lurah ngeten iki. Nggih. Namung menawi kula lurahe mriki Pripun? nonton kawontenan antusias warga masyarakat sing kados ngeten senenge kalih budaya, menawi saged malah pendak sasi, Pak, kula wayangan umpami kula lurahe mriki. Pendak sasi. Nggih. Tujuane ben piye kuwi? Ya ben sejahtera kanca seniman, Pak. Nggih. Ya lek nganti pendak sasi iki mesake Bu Lurah. Nggih, paling mboten setahun pisan. Ah, ya lek pendak sasi Nggih. mesti daleme Bu Lurah ditulisi Lurah Sida Ludes ngono malian. Nggih, sing baku saged wayangan melih niki awal yang bagus, awal yang baik, mangke saben tahun wayangan melih, setuju nggih? Setuju ngeten niki, setuju. Nganti kok tahun ngarep ora wayangan meneh, rugi, Pak, ngeten niki. Sing rugi sapa? Nggih Pak Cahyo sak kanca klebu kula. Niku rugi, Pak. Soale ngeten niki genah kesejahteraan hidup terjamin, Pak, ngeten niki. Leres, Saestu, Pak, parkir sepeda motor niku puluhan ribu. Daftaripun wonten, dereng mobil. Ngantos mlaku mriki kula diarak kalih panitia. Wonten penonton, iki gareng, iki garenge, nggih. Lah kok sing mriki nggih enten, iki malinge, nggih enten, Pak. Ya ora kok ya. Saking kathahe sing mriksani. Nggih, Mas. Alhamdulillah acara kaya ngene apike. Wah. Dalam rangka bersih desa. Dalam rangka bersih desa. Nggih. Mugi- Pripun? Bersih desa wonten ing Siwalan nggih, Pak, nggih, Desa Siwalan, Kecamatan Mlarak, Kabupaten Ponorogo. Mugi kasembadan ingkang dipun sedya warga masyarakat kanthi tata cara bersih desa wonten ing dalu punika. Kasembadan napa ingkang dados cita-citanipun warga masyarakat mriki tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagian kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Allahumma Amin. Amin. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kentir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan keseser rambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati donoloyo tulak sawan bali dalan. Warga masyarakat Desa Siwalan sehat kabeh jasmani rohani. Allahumma Amin. Allahumma. Ana sing mriksani wayang kok masuk angin dugi dalem pinaringan sehat. Allahumma. Amin. Ana sing gerah bar nanggap wayang Pak Cahya Kundadi sesuk pinaringan sehat. Allahumma. Tombone mayar paribasan ditaplinjet mampet dibludul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Pun rapal niki, pun sapu jagat, Pak, niki, Pak, pun. Saiki sampean malih kaya dukun ngono to. Dukun, Pak, dukun, Pak. Elok Nggih, tenan. jagani, Pak, yang apa-apa kudu iso, Pak. Nggih. Sasi poso ngoten nika nek ora nek tanggapan nggih ngujubke kondangan kok, Pak. Ning niku sae lho, niku sae lho. Nggih, kabeh donga, Pak. Nek kanggene kula ndonga apik kanggone wong liya engko bakal balik luwih apik ning awake dhewe. Nah, Ning kok ndongane iki ning wong liya kok ala, engko malah awake dhewe sing ndongake nemahi luwih ala. Bener. Nggih. Nggih. Jan. Bu Lurah asmane Ibu Novi Dwi Hermawati. Ibu Novi, Ibu Novi. Pun manggih kali Bu Lurah. Sak anu dereng. Hah? Sak dereng, Pak. Lah masalah saking warga masyarakat iuran dikompliti Bu Lurah kali pemerintah Desa Siwalan terus dados lantaran maringi rejeki teng panjenengan tek ora ngerti piye. Kula lho mergo teko kula kan telat to, Pak. Mula dalu niki kula nggih kudu kenal, kudu salaman kalih Bu Lurah. Soale niki menyangkut hidup kula 3 hari ke depan, Pak, niki, Pak. Soale Lah, iya. niki sing genah tanggung jawab Bu Lurah niki. Nggih. Bu Lurah. Mbok monggo tindak panggung, Bu Lurah. Eh, kowe kok iso merintah karo Bu Lurah iki piye? Ah, mboten, mbok nganu, mau kenalan kok, Pak, kenalan, Oh, Pak. nggih. Wong namung ngejak salaman, Bu, nggih. Nggih. Bu, lek tindak mriki anu tase dipun tilar mawon lho, Bu. Lenten apa, Pak? Eh? Lenten apa? Lek nganti keri kene kan ya bahaya. Mergo aku ngerti lek nek piyayi munggah rene nggo tas, sampean wajahe malah kaya kotak amal malian. Wedi nek kula copet ngoten ta, Pak? Heeh. Oh, kula nyopet niku mboten kula pangan dhewe kok. Nyetor nyandi? Lah, Pak Dalang setore? Ora. Niki Ibu Kepala Desa. Oh, injih. Nggih. Monggo, monggo, Bu Bu, Novi. Monggo. Bu Novi, Bu Novi. Srikandi, Pak. Nggih. Srikandine wonten ing Siwalan. Emansipasi wanita, kepala desa tidak harus dijabat oleh seorang pria. Namun beliau seorang ibu yang berkenan momong masyarakat. Sungkem kula, bekti kula nggih, Bu, awet gagah, awet sehat, awet momong masyarakat, ditresnani sak pepadane ngurip, tansah pinaringan keselamatan anggonipun makarya, slamet donya, slamet akhiratipun. Matur suwun nggih, Bu, nggih. Oh, sampun, nggih, Bu, matur nuwun nggih. Kiriyen, Bu. Wonten lah paling mboten lak paring pangandikan nggih, Rama. Nggih. Monggo, Ngendika mawon, Bu, sanese ampun lho, ayo. Mriki, Bu. Oh, nderek Mas Gareng. Nggih. Inggih. Mboten sawedi, kula mboten nyokot kok, Bu. Lah, kula kok ndruwedeg nggih. Mboten, niki nggih uang mung dilabur, Bu. Inggih, matur Bu sembah Novi. nuwun rawuhipun wonten Siwalan, Pak Gareng. Inggih. Pangapunten kawontenanipun kados mekaten. Sae sanget, Bu. Alhamdulillah. Mboten niki sae sanget. Niki rekor penonton terbanyak, Bu, ngeten niki, Bu. Alhamdulillah. Mugi dadosaken berkah dhateng warga Siwalan khususipun. Amin. Lah, rencananipun tiap tahun napa tiap napa, Bu, benjang niki? Nggih, nek saged tiap tahun mugi-mugi kemawon Amin. sacaya. Nggih. Menawi sampun wonten pandangan, Bu, kinten-kinten tahun ngarep mangke dhawah tanggal pinten, wulanipun menapa? Mbak badhe pripun? Nggih, kersanipun mboten nucul mengke jenengan kula suwunke panjer Pak Yoyok. Eh, sing manjeri sing nanggap. Strategi saiki iki Gua dalang ampil kudu sing mawon. manjeri kok. Kula sampun mangertos dalemipun Pak Cahyo kok. Oh, sampun. Sampun. Sampun nate tindak teng daleme Pak Cahyo? Sampun. Lah, kok mboten mampir teng nggen kula? Lah, mboten panjenengan pinarakne kok. Lah, jenengan mboten telpon lho. Nggih, benjing. Napa Kula mboten tak kagungan WA kula? Mboten. Nggih, mengke kula caosi, mengke WA kula lebokne WA-ne ngene jenengan. Nggih. Lambene. Terus Nomor WA. Oh iya. Sebagai alat komunikasi. Tur Bu Lurah pun ngendika, Pak Gareng. Dawuh. Insyaallah yen kathah rejeki warga Siwalan, tahun depan niku badhe wayangan melih. Cahya Kuntadi Madangkara Group ning nuwun sewu ketingale dagelane ganti tahun ngarep niku. Pripun, gantos napa mboten, Bapak-bapak, Ibu-ibu? Tapi anu, saking Bapak, Nggih. Pak Bapak garwane Bu Lurah, Pak TNI. Pak Rosid. Kula dienggo awan. Kula dienggo awan. Pripun? Kula awane teng mriki. Awane sampean. Nggih. Acarane apa awan? Campur sari awan mangke. Oh, ngono. Panggah katut kula, Pak. Awan. Ngendikane Pak Carik wau, awan ya ora campur sari, fokus wayangan tok ngoten niku kuwi. Tapi ngendikane Nek Pak Dede siang niku ziarah makam lho, Pak. Mudiar. Berarti nek siang ziarah makam. Siang Oh, ziarah makam, berarti dalu kula nembe esuk, Pak. wayangan. Kula esuk, kula Eh? esuk. Esuk Enjing napa, niku Bu? persiapan ziarah makam. Berarti kula dalune malam midodareni ini. Nggih, ngendikane Pak Dene Pak Lurah ngoten wau. Pak Dene Bu Lurah. Dalune tirakatan lelekan, Istighosah nggih, Bu. Istighosah. Oh nggih pun, anu, batal mawon sisan sing ramangan. Batal mawon. Wong kula niku anake Pak Cahyo, dadi rombongan. Katut mboten katut kula melu. Alhamdulillah ngaten. Kok Pak Cahyo kok wayangan mboten enten garenge. Wuh, tenan, Bu. Pripun, kirang sip ngoten? Mboten napa-napa, malah Eh? Tak kira ndongakne udan deres. Ah, rawani, Pak. Engko malah ketemah dhewe malah. Ibu Alhamdulillah. paring Inggih. dawuh dhateng warga masyarakat, monggo. Kaitanipun kalian bersih desa, kaitanipun kalian hiburan wayang dalu niki. Dos pundi Ibu meluapkan rasa kegembiraan ngawuningani penonton ingkang puluhan ribu kados mekaten, Bu? Monggo, 3 menit dari sekarang mulai. Iya Anu, lho. mboten, Bu. Bebas mawon, Bu, monggo. Oh inggih, para warga Siwalan ugi sekitaripun katuran sugeng rawuh dhateng Siwalan. Alhamdulillah menika ruame sanget. Mugi panjenengan remes danten nggih. Nggih. Mau dawanipun Pak Gareng badhe taun ngajeng wonten malih, nggih mengke ngundang Pak Gareng kersa napa mboten? Le kompak mboten. Kersa napa mboten? Mboten. Ah, menika. Sing mriki, sing mriko kersa ngoten. Wong penontone mriki menggok mriko sing kathah kok. Kathah saestu. Nggih, kula nderek urip to, Bu. Oh ngaten. Saya ora Mbok mesake. Nggih. Nderek urip, Bu. Anak kula jek cilik-cilik lho. Alah. Malah kaya kere reng-reng. Ben katut tok, Pak. Nggih. Bu kalian badhe matur nun sewu ingkang pinarak menika ngajeng jenengan ingkang agem bathik. Menika kadang anemipun Ratu ing Surakarta. Sinuwun nggih asmanipun Gusti Benowo menika. Tebih saking Surakarta rawuh mriki. Matur sanuwun rawuhipun dhateng Siwalan. Nggih. Alhamdulillah. Ponorogo Siwalan Pripun? Wayangan teng kantor kepala desa dirawuhi Putranata saking Surakarta Hadiningrat. Gusti Benowo. Tepuk tangan. Nggih. Kanugrahan ngeten niku. Siwalan kok ya. Nggih. Nika Putranata, trahing nata rembese madu, Bu. Menawi kula Alhamdulillah. trahing kere rembese pecerean kula. Syukur lek ngakoni reng nggih. Mila dijak nggih, Bu, taun ngarep nggih, Bu, nggih. Oh, mbok inggih. Dijak napa mboten, Bu? Pak? Mboten. Mboten. Yuk, gek pripun? Ya wis tak melu wartaya. Nggih Bu, sembah nuwun sampun paring dawuh, sampun nglegani masyarakat lan ugi Pak Gareng. Nggih. Ibu, pangapunten nika ketentuan peraturanipun ngeten, setunggal kepala desa kalau sudah di panggung itu memberikan ucapan kepada penonton. Betul. Yang kedua terus anu Bu, nyanyi Bu, niku hukumnya wajib. Menawi menika ingkang badhe nyekar menika Pak Camat. Oh, ingkang badhe nyekar Pak Camat. Nggih. Lah mayite? Nyekari nembang maksude reng koclok. Oh, nyekar niku nembang. Oh. Ingkang badhe nembang Pak Camat. Nggih. Niku pun beda urusan Bu, niku target selanjutnya. Nggih. Lah Pak Camat ngersakaken sak menika. Oh, sak menika. Nggih. Nggih pun monggo lah maksa. Nggih. Nggih, sembah nuwun Bu. Ampun dangu-dangu teng mriku kalih Gareng bahaya Bu. Nggih. Enten napa to Pak? Enten napa? Nuwun sewu kan nggih Piyai Putri. Terus ya munggah ya ngasto tas. Nuwun jenengan kondur. Mboten lha terus ajre kula tas kula tinggal mengke bahaya ngoten. Bahaya, bener-bener Bu nggih. Bener-bener. Malah beto teng Adiasto ten panggung malah aman Bu. Aman, nggih. Aman. Kula niku pun saestu aman Bu. Pak Camat. Pak Camat. Nggih. Oh, diaturi sak menika. Nggih. Nggih. Romo, Pak Camat. Monggo, nggih, nderek kemawon nggih. Kanthi mboten ngira-ngira hormat, monggo Pak Camat. Nggih. Kasun tindak Pak. Monggo, Pak. Sugeng dalu Mas Gareng. Nggih. Sugeng dalu Bu Cange, sugeng dalu Bu Limbuk. Nggih, nami kula sinten, Pak? Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alhamdulillah pun hafal mau lali. Kanthi dalang sinten jenengan? Oh iya. Ngapunten, soale jenengan nembe ditanggap sepindah niki. Nek Mas Gareng pun kepanggih teng Desa Prayungan Sawo. Leres. Tengkori Sawo kala wingi. Seksine Pak Camat, seksine Pak Camat. Iya laris Gareng. Oh, laris. Rezekine pun kathah niki. Seksine Pak Camat. Rezekine pun kathah. Kula nek kalih Pak Yoyok kok dereng kenal, mergo Pak Camat urung tau nanggap Pak Yoyok. Wah, kuwi nggih. Niki wonten gangsa 11 desa. Gek mbok blih nembe ping sekawan wayangan dalu menika. Di wilayah Kecamatan Mlarak. Mlarak. Nggih. Saben dadi 4 desa pun wayangan sedaya, Pak. Sampun. Lah kantor kecamatan kapan deh wayangan, Pak? Wayangane mboten enten bersih kecamatan, wontene bersih desa. Wah, iya. Angel iki diarahne reng. Mengke nek wonten ukara bersih kecamatan diwontenaken nanggap jenengan. Soale nembe emut niki wau. Nggih. Ana niki acara bersih desa. Bersih kecamatan mboten enten. Ayo. Payah, payah, payah. Iya, coba. Badhe nembang napa, Pak? Monggo. Badhe nembang napa? Lintang Asmara boleh. Oke. Saged kalih Bu Lurah. Oh, duet kalih Bu Lurah. Nggih, Oh, ajeng nggih. duet kalih artisnya nggih dereng nutut suarane niki mengke. Nggih. Monggo, monggo. Monggo, Lintang Asmara Pak Camat kalian Bu Duet Lurah. kalih Bu Lurah. Monggo, Pak Camat. Langsungan mawon nggih. Siap, Nggih, Jinji. siap. Monggo, Cok, dados. Matur suwun warga desa Siwalan kang acara iki. Dia tansah kenal karaton kawujudake candra. Wong bagus antep rasa atimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan nyawa oncat saka raga, tresnaku ra bakal. Setiaku bisa anduweni marang Sang. Kangen kang liputi bulan dadi saksi upayane datang maring janji sampun. Oh. Hey. Antep rasa atimu. Bakal sirna. Senajan nyawa oncat saka raga, wis tresna ra bisa dipisah. Ra bisa dipisah. Hey. Suarane kurang dhuwur, Pak. Oh, niki duet kolaborasi Bu Lurah. Lurah kalian Pak Camat niki viral, niki mangke viral. Viral piye? Alhamdulillah. Duet tersulit nggih niki. Biasane iki enek kendang tipung elektro, lah niki kan rada susah nyesekne nada. Tapi saestu, Pak, swanten bapak saya anu biasa karaoke ten pundi to, Pak, sama? Latihan ini. Malah apa lho, Pak, yo lalah. Dadak nganggo ngene iki ono pira pira pira. Yalah. Mbok ampun ngeten iki, Pak, kula dukani Pak Pun Cahyo. Wonten malih mengke. Malah. Sing penting jenengan ngeten pun wonten malih. Wonten lurah kathah nika, monggo nyampe. Ngeten lho, Pak, ngeten malah mboten sekeca, wong Bu Lurah dereng kok jenengan pun. Malah nyampluk Bu Lurah ora. Mboten, mboten. Nggih, sembah nuwun, Pak Camat, Bu Lurah, sembah nuwun sampun menghibur warga masyarakat. Sami, matur suwun, Bu Sehat. Cai, Bu Limbuk, sehat Mas Gareng. Sehat selalu, nggih, Lancar, nggih. Amanah. Pak Nggih. Camat, tepuk tangan Pak Camat kalian Bu Lurah. Nggih. Oh, nggih. Bu. Nggih. Kula wakilke mawon, mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Iki Gareng nggih. Niki paringanipun saking Ibu Samad nggih. Mugi-mugi berkah barokah nggih. Nggih. Eh anu Bu Lurah, Bu Lurah sing bar duet kalih Pak Camat ngoten nggih. Mugi berkah barokah. Nggih, tumbas kathok jero. Nggih. Eh, aja. Aja. Ah, wong pun 3 dina ra mulih kok. Nggih. Terima kasih. Yo, diaturake Slendro, Slendro. Heeh, apa ki jenenge? Niken Salindri men jumeneng. Yo. Nah, coba kaya apa ditumpake sepur men rikat le munggah panggung. Wis nang panggung kaya. Monggo, Ca, numpak sepur. Yuk. Yo. Yo. Pur. Numpak sepur bayare sekali, wong iki sepur lambat Kediri, sinten trima kunten konangan konekku manggawe ditendang napa tetep bojo. Nyelek Niken karo Mas Gareng iki jan klop lah iki pisan. Mergo ya nang YouTube, nang TikTok iki bocah loro iki iso gayeng. Nduk, Niken. Iya. Ah, alon ae ya, Mak. Peng kupingku langsungan ora. Ya lho, sing mirsani semono, iki kabeh tresna karo jenengan lho kaya ngono. Alhamdulillah, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Desa Bersinar, Eh. Desa Siwalan, Kecamatan Mlarak, Kabupaten Ponorogo. Ah. Ya, ini dalam rangka acara bersih desa. Semoga Desa Siwalan dan sekitarnya yang berada di live streaming YouTube, saya mengucapkan terima kasih pada khususnya buat Bu Lurah dan juga Pak Camat. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat, selamat, wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Rezeki ingkang kathah barokah sedaya, diamini, Pak Bu. Ayo. Terus semoga terhindar dari utang-utang. Semoga terhindar dari penyakit-penyakit maupun virus-virus. Amin. Apalagi zaman sekarang itu virus corona sudah menghilang, kita ganti dengan virus cocot tangga. Apa kuwi cocot tangga? Iya, omongan tetangga itu virus. Oh iya, ngrasani to, Nduk? Iya. Iya. Tidak boleh. Piye, Reng, piye, Reng? Iya, saya mengucapkan selamat malam, sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu, Cak Ayu. Sehat, Bapak? Iya, kosok baline aman ya, sehat walafiat ya. Mergo sampean sing tresnani piyayi akeh, ya toh. Iya. Dadi awake dijaga men sehat terus supaya bisa menghibur kepada warga masyarakat. Ngono kuwi. Amin. Iya, Bapak kesini tadi datangnya jam berapa, Bapak? Jam 6 wis teko kene, Nduk. Oh, jam 6. Oh iya. Tadi pondokannya kan sama aku di situ tadi ya? Itu loh, enggak di situ, di sini ini loh. Oh iya, lah iya Belakang. di sini toh. Oh, di Iya, sini iya, nih. iya. Itu bangunannya baru itu. Oh gitu. Iya. Oh iya. Baru direhab oleh para pemerintah desa sehingga jenengan ten mriku lak sik anyar kabeh to, apa-apane anyar to. Kamar mandi nggen mburi anyar, Kamar resik. mandinya bersih sekali loh. Iya toh. Yang di Oh, belakang toh. tadi. Nyaman toh, Pak? Apalagi itu banyunya itu bening banyunya itu. Airnya. Oh, Iya, airnya waktu bening. saya ngengek itu banyunya bening. Biasanya kan WC-nya kotor. Itu indah sekali loh Indah WC-nya. sekali, ya, luar Nyaman biasa. sekali, luar biasa buat Ibu Lurah, tepuk tangannya mana? Iya. Niken. Enggak, Bapak. Nggih. Aduh, sudah lama tidak bertemu kita. Sengok-sengok dulu. Iya, Nduk, ayo anakku wedok, muga-muga sehat terus, Nduk. Yo alah, Bu Kesi sudah. Eh, aja tak kepruk ndasmu kowe. Arep cenanangan ora. Wong kula ya kangen karo Bu Kesi kaya. Oh iya, Ibu Kesi, kita sengok-sengok dulu, Ibu. Iya. Bapak Ibuku jelek jos gandes. Eh, Nduk, Nduk, Nduk. Niken. Nggih, niki kula teng mriki diaturi napa, Bapak? Yo nembang sing apik menghibur warga masyarakat. Yen masyarakat itu terhibur, atine seneng, nyambut gaene semangat, rezekine melimpah ruah. Ngono kuwi. Nggih, ngono Oke, kuwi. baik, kalau begitu kita nembang yang kasar-kasar ya, Bapak ya. Ya, betul. Ngono. Ning kuwi gagasen to mesake lho iki lho. Kuwi lho. Apakah ini peliharaan saya yang ada di rumah? Kowe lho karo wong tua ket mau kok wong tua mbok doni bokong, mbok doni silit ngono. Astagfirullahaladzim. Iki bapak, Nduk. Kok kamu bilang kayak gitu toh? Lho piye Oh to? yang ngedoli bokong sama silit lo siapa? Kok malah Oh, kamu mbok lo ya ndek situ sendiri. Lah, kok Seharusnya kene mbok- kalau saya memperkenalkan diri di sini supaya kamu tidak saya bokongi, seharusnya kamu di sini. Ya Dan di Rene, Rene. situ. Wis, tak Rene, ning kene. sing tuwa ngalareng. Manut, manut, manut. Karo Ya bocah udah semene. dari tadi kok. Iya, dari tadi witiknya. Weh. Apa enek witiknya Udah ya? telat. Basa Indonesiane witikno ki apa lak ya witiknya. Iya. Udah telat toh, udah olehku perkenalan. Ya kenalannya ora apa-apa. Wes kenal kok. Lah kowe ra sir kenal karo Gareng iki, Nduk. Hah? Sampean. Iki lho, Nduk niki kan ra pengen kenalan karo Gareng. Ora kenalan mun kanca plek kok Pak kula nek karo niki. Karo bonik. Oh iya. Akrab Plek. dadi plek. Saking akrabe ngantek plek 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 plek. Apa itu plek plek? Plek? Sehat? Alhamdulillah sehat, Pak De. Piye? Pipis sik lancar? Sampeyan wi lho pipis sik lancar apa ora? Aku sehat lancar karena aku Kayak selalu jere minum kencing. Biomoringa. Sorry, Malah Pak, ya. iklan ning Sorry, kene Pak, ya. Gareng iki ora. Sorry, Pak, ya, ya. Katanya Pak De dulu kencing batu. Terus iya, tapi sudah sembuh. Oh, udah sembuh. Malah alhamdulillah watune ya. wis tak nggo gawe pondasi omah kok. Nduk. Malah. Hasil kencingnya tadi. Malah kena nggo pondasi omah kok. Iki ndasku wis pas urung iki. Ah, sudah. Sampluki ae kan. Iki jek pendak Saya benakkan. pendak sasi jek dipajeki kok ya. Wis, nah wis. Udah ganteng sekali. Kenapa toh kok ganteng-ganteng kok dilabur putih kayak pocong gitu? Kamu itu seharusnya itu nggak pantas loh jadi Gareng. Lah terus Jadi Anoman saja. Anoman apa duwe buntut? duwe, Pak. Endi? Ndi? Ya ora patek ketok iki, Pak. Duwe. Delok. Wah, ora. Ora aja nonton buntut-buntutku cilik. Ora ketok. Sakmene. Semene. Ini anu anak seumuran Dik Niken itu merasa ingin tahunya kan tinggi, Pak. Jadi Penasaran iki kok nek terus. Dilanggati, Pak. Iki engko tenan aku kelakon kon udo neng kene, Pak, iki engko, Pak. Bahaya niki. Lah iya mula kuwi. Lah iki ngene, Nduk. Ayu, pinter, nembang apik. Terima kasih. Umpama kowe anakku tenan, Nduk, Nduk. Nyapa Pak De? Mesti wis paman banggane, mesti gak oleh nyanyi, ya ta? Oh, tak kon nyanyi aku ngadai duwite tok kok malahan kok. Tenan umpama anakku no tenan, Nduk. Pek bapak ya. Kok pe bapak piye? Sampean gelem to duwe anak aku? Umpama, Nduk, kowe ra duwe bapak, aku sanggup dadi bapak. Ya ampun. Umpama kowe gak duwe ibu, aku ya sanggup dadi ibu. Ya ampun. Yen aku ra duwe kowe? Ya aku sanggup dadi sliramu, Cah. Yen aku ra duwe kirik? Sauri reng. Kan jarene yen apa jenenge aku ra duwe bapak sampean Aku sanggup dadi bapakmu. Yen aku ra duwe ibu? Aku sanggup dadi ibumu. Wah, terus yen aku apa ra duwe aku? Ra duwe apa? Jare sampean sanggup dadi aku kuwi mau lho. Lah ya aku sanggup dadi kowe. Terus lek aku ra duwe kirik? Aku sanggup nukokke rantene, Nduk. Lah kan aku ra duwe kirik eh. Ah, ora kah, ndak kon dilati terus aku. Iki ngene lho, Reng, nggih. Napa, Pak? Iki akeh banget nawala iki pirang-pirang. Sik tak wacane sedhela. Engko niken ben kari milih sing endi, Nduk, sing kok dhisikke. Oh, nek niken napa-napa iso, Pak. Lah iya. Wis. Saking paguyuban RT se-Desa Siwalan dengan ucapan kompak bekerja guyub rukun agawe santoso. Nyuwun gending lungiting asmara selendang biru caping gunung versi jaranan. Kagem Ibu Kepala Desa Siwalan semoga kuat mengemban amanat dari rakyat untuk kemajuan Desa Siwalan. Request lagu Lali Janjine saking Sumber Setia Agro utawi Mas Amri. Nggih. Meniki Sumber Setia Agro adalah salah satu donatur kembang api sore mau. Oh, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun gending wuyung. Katur pamirsa sedaya sugeng hamirsani. Ya. Wassalam saking Khairul Mas'ud. Nah, nggih. Ponorogo siap. Paguyuban RT Sesiwalan nyuwun gending lintang asmara. Wah, wau sampun. Ugi Prahmen mugi salah setunggal kadang BPD ingkang meragakan, oh meragani nggih. Nggih. Kadang BPD mangke kasun Prahmen ngoten, Pak. Nggih. Sik. Kepada Pak Dalang Cahyo Kuntadi di Bentas minta gending uler kambang jajah desa Milangkori atas nama penggemar wayang kulit rombongan bocah kerja. Apa iki? Bocah kerja keponan nggih. Matur sembah nuwun. Saking Bu Siti Zulaikah minta lagu Ditinggal Jauh dan Kopi Manis. Sekian matur nuwun. Lan perlu kula aturaken dumateng para ibu-ibu lan ugi ingkang sampun kepareng mundhut lagu menika murni namung gamelan mboten mawi campur sari, dados mangke ingkang diaturaken nggih saged garap kemawon nggih, Mas Gareng nggih. Sing saged mangke diaturke. Nggih. Wondene mboten sing dereng saged mangke kagem taun ngajeng, Pak. Iya, heeh. Malah ngenteni setahun. Soale iringane niki klasik gamelan. Nggih. Mboten ngangge elektun. Mula Pak Camat wau nembangipun nggih blero mergo kulino diiringi elektun Pak Camat wau. Iya. Sing ndi, Nduk Niken, sing kok Sing ndi disene? Cahayu? Sing ndi? Arep Niku nembangke wau sing ndi? enten pamanyuwunan Selendang Biru, nggih Ya. to. Selendang Biru ki sing Selendang Biru. Lho, Mas. Bisa ta? Ya. Oh, nggih. Ya nek kitir sumilir. Loh, piye to iki? Sik to, omonganmu mbok sing cetha to, Nduk. Mau wonten sing ngersake lagu Selendang Selendang Biru. Biru. Lagu Selendang Biru ki sing piye to, Nduk? Sing larase slendro kae to? Selendang Biru. Kuwi lek sing gamelan, nek sing musik gak ngono. Sing musik piye? Nek sing musik ki piye-piye, Bu? Sing kuwi lho. Udu kuwi. Sing yen kowe njaluk lebih mending aku sing alit. Nah, saiki sing Selendang Biru sing klasik apa sing kuwi mau? Kitir sumilir mawon. Loh. Oh, Nduk, bener kuwi, Nduk, bener kitir sumilir. Mumpung kanca-kanca wis bar latihan kuwi. Heeh. Ini lagi viral ini di TikTok ini. Siapa penabuhnya? Loh, Madangkara. Madangkara. VS dengan Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara. Iki pengendang jaiponge Mas Nopal. Apal kowe, Nduk, karo Noval? Hafal. Wong kuwi biyen tau dadi apa mantane sinden kula. Oh. Novalik. Ha, Diomong yo. Tahu dadi mantane sinden. Sindenku. Sudah banyak korban yang berjatuhan. Malah. Ya Nduk, coba nggih gebrak swasana. Nggih. Nggih. Gitir sumilir. Yuk, dados. Ayo, Pak De. Hei. Hai. Hey. Longka-longka hatiku. Jaranan, Nduk. Yo. Ayo, Niken. Tanganku ngambaran nembus mega. Lintang sasulap padang rembulan. Tak kelian nang endi si panjenengan kirimi layang kitir tasampir angin sumapan kaya aku bisa gegem lintang rangkul indah ing rembulan. Apik ya orang lek nyeleng Niken ya, Jos. Apik, celenge ra iso minger nabraki kancane. Lho celenge ning ndi-ndi ya ngono kuwi ora iso menggok pancen. Dadi, Pak, dadi, Pak. Wah, lah iki Sing Mas. ngersake sapa to ya? Dadak mesti weling ora usah nganggo Lho sing jaran. milih ya dheke dhewe lho. Dadak kaya ngene. Niki sinten? Lho, emoh iki. Oh. Oh, iki oh, kuwi apa? Oh, minyak. Minyak telon cap tiga anak. Minyak apa? Oh, ditulis. Oh, Japaran, minyak Japaran, Pak, minyak Japaran. Oh. Minyak Japaran, Pak. Minyak Japaran, iya. Nggih. Minyak Japaran, minyak. Wah, wis. Minyak Japaran sing duwe sapa ya? Sing duwe. Wah, Ibu-ibu enten sing asta mboten niki ibu-ibu. Ibu-ibu enten sing asta minyak Japaran mboten iki iki lho malian. Wah. Wah, kujur iki. Eneke lengok lentekno piye ta, Nduk? Oh, iki minyak Japaran. Ora gelem, Reng. Lah wong fresh kerok, Pak. Iki ayo ora iki yo koclok iki yo. Wong minyak Japaran kok kei fresh care. Buka. Oh, ben dibuka. Manut to, Reng, manut to, Reng. Lah ya udu ta, kandhane sengir-sengir piye ngono kok, Nduk. Sing duwe minyak ki sok niki nggih. Oh, nggih. Apa-apa, golek apa? Reng ki lho, dituding Reng. Ki Reng. Reng. Oh, ngen anu, ngen tase. Oh, ning tas eneng. Oh iya. Soale nek anu rasa ngetokke jaranan, Pak. Aku ora ngetokke. Gawe repot wong sak kecamatan ngene iki senengane. Ora sak kecamatan, sing repot kowe dhewe iki ora. Sing endi, Nduk? Kok empuk-empuk? Oh, sotek. Oh, dudu tes. Eh, koprok kowe kok ora. Ini tenang supar. Gugup to kowe, gugup. Nonton apa piye? Ora mau. Ah. Ki, dudu. Golek dhewe. Yo, alon-alon, sabar, Nduk, sabar, Nduk. Sabar. Semene kok ora nek duwite to. Sing ndi? Alon-alon. Sing ireng ki ndi? Iki jero kene ora. Jero iki udu. Iki senes. Iki senes nggih, senes. Alah Gusti. Sabar. Golekno to, Reng, golekno. Sumpah lho, Pak. Mbok dewake kula, Pak. Mosok to reneng. Lho renek lho, Pak. Neng ngendi jan? Minyak-minyak kok gek ra kegawa, Nduk. Sik alon-alon. Alon-alon cayu. Kuwi, Nduk, coba Nduk, kuwi, Nduk. Ngene iki ora sak baene kok, Pak Yoyok. Ngeten iki ora sak baene. Waduh. Penonton. Teki tenan sumpah. Penonton. Heeh. Duduk, Mas. Ken, kok mbok ombe to? Reng, kuwi piye, Reng? Reng, kuwi piye, Reng? Bis neng Wonogiri jam piro? Kok malah minggat? Tak keprok kowe kok. Aku wedi tenan sumpah aku, Pak. Aku nyegat bis kuwi aku ning. Kuwi lho. Iya. Taman ono, Reng, taman ono. Ono ngoleske. Heeh, ngoleske. Ken. Dilepeh. Taman ono. Walik, Reng, walik. Malah dicokot ku lato-latomu. Oh, dudu kuwi ora ngono. Oh, koprol, salto, Reng, salto. Wah, iki medeni iki. Urung salto kok ngeploki. Oh, semangat to ya, urung berarti ya. Kapan lemu salto? Wis salto ping pira ki mau? Gareng wedi tenan Gareng. Ayo, kaya petuk mendring Gareng. Niki marine pripun, Pak? Lah mbuh mung karo kowe lho joget mau kok ya. Aku ora ngakon jaran. Kuwi lho apa nek nangis lho, Reng, nangis Reng. Aduh. Nggih. Reng. Sing wis-wis ngono ki marine malah yen dinedit. Nggo dhuwit to? Duit. Heeh, kowe laris. Kula kirene lagi golek kok piye to? Ora, kowe mesti sangu, mesti sangu, kowe mesti sangu. Ora. Tasmu nek ndi to tasmu? Anu, ketinggalan ten mobil, Pak. Adoh parkire teng kantor. Bu, anu Pak Camat ngampil 100 riyen, Pak. Ngapunten, Pak. Mangke coplok gaji nggih mboten napa-napa, Pak. Nggih. Oh, maem, tombo. Iki moh ya wis. Heeh. Balekno, Reng. Dibalekne sing duwe no. Anu Pak. Oh, Bu to nggih. Gareng gugup tenan. Bu. Monggo Bu, ngapunten Bu. Nggih, kula anu madoske tombo anu genduk riyin. Nggih. Iki tombone iki. Menyan, Pak. Oh. Ora gelem no. Wah, cilaka Reng iki, Reng. Allah, ya Allah. Iki gelem. Iki. Moh. Iki mbok sing iso nyerateni sapa ya, ya. Dadi pocong. Ketoke kuwi yo mene isyarat karo kowe, Reng iki. Kowe iso nambani ra? Ora iso, Pak. Ora iso nambani Ora iso, tenan. sumpah. Aku ayat kursi tak apalno ora apal-apal lho, Pak. Sing kok apalne mejane kok kowe yo ora. Ayat dingklik isoku. Kene-kene lek ra aku sing ngatasi ra rampung. Lho, Nduk. Apa? Udut. Apa? Du, ciu. Cium mulut. Apa kuwi? Heh? Apa? Maam. Maam. Oh, Gedang, oh, gedang, gedang, Pak, gedang, oh, Pak, gedang, Pak. Bu, Kaya ngene kok gedang Rada yo cepet, Bu. enek iki ya ngopo. Wong gayenge kaya ngene kok. Sabar sik. Oh. Iya. Oh. Kuwi lho Pak Koramil gedange, Pak, rene. Nggih bubuk to? Iya. Iya. Nggih. Siji. Allah, wong gur sak gedang. Gene Aja kowe ora mari-mari lek kowe kene. Wong sing golekne kula kok senengane sampean iki. Iya. Lalu. Apa? Ngawut malah kok pangan dhewe. Ancuk iki. Oh medhar. Ngene nduk, aku sing iso. Masa poconge muni jancuk. Dirapali, Pak, dirapali, Pak. Salam. Selamatan. Mari ya. Gedang digeget pamri men padang. Ora. Ya ora. Ojo. Nduk, Ampun, Pak, ampun. Aku ampun, Pak. Ngene lho. Nduk, ini kan. Jarene. Nggih. Sing kok dhahar lak gedang. Gedang. Barang kuwi digeget men iso padang. Sehat, Reng, pisan, Reng. Wis, mari. Wis aja kok jarak neh, wis. Mboten. Mboten tak jarak. Piye? Tangi nduk ya. Ku enak turu. Asem. Turu dengkulmu. Ah perasaan kat mau turu to, Pak De. Turu kanca sak kecamatan mumet mikir kowe kok. Papa. Ini tadi gimana kok tasku bisa seperti ini? Gareng. Ayo. Kamu tadi habis nyolong duitku ya, Pak? Heeh, kuwi gareng nyopet mau. Ora sumpah. Mau kowe iki mau pokoke jumlah dompet ning kene pokoke enek 10 juta nganti kelong 5 juta berarti 5 juta ngijoli ndasmu. Ngerti yo ngene ra mangkat aku. Kowe molak ceritane iki kesurup. Tidak butuh cerita, Pak De Gareng. Saya tadi tidur di sini. Lah salah, lho turu kok ya ora ning kono, kok ning kene. Lah gak tahu tadi gimana ceritanya. Lah iya, aku ora nggawa apa-apa, Nduk. Aku golek minyak tok iki tenan sumpah. Lah kok koyo ngene? Ya iki namanya ndak boleh loh ini ngorat-ngarit tase wong iki. Iya tak lebokke. Iya tak lebokke. Wis, Pak, tenang sumpah ngene iki ameng-ameng nyawa aku tenan ngene iki. Wes sebagai ijolnya? Heh? Sebagai ijolnya kamu mau nyanyi nggak sama aku? Mau. Aja meneh kok nyanyi to. Adus barang kowe gelem aku. Maksude Niku lak ngedusi supayane ilang sukertone niku lho. Iya, heeh, sesuci, sesuci. Sesuci, sesuci, sesuci karep kula niku. Melu, melu kok sik aku kok. Nang nurutana Ayo. pengen Bang. Heeh. Apa? Apa apa iso? Kamu bisa lagu apa? Kalau Madangkara ya semuanya bisa. Madangkara sing latih sapa rumangsa? Oh, kalau gitu aku minta tes nada dulu, Mas. Nadane C, C. Bes, bes. Bes. Wes, gamelan iki. Pelog 6, pelog 6. Anu kegeden M apa S ngono wae. Kuwi kaos yo ngawut ya. Sapira, Pak De? Oke. Pindo samudra mas. Wo kuwi to? Ayo ndang. Kuwi to? Ah, ah. Ha. Lamunan, lamunan, Pak. Lamunan ngene, ngene kan. Ngene. Sampean bagian Timbangane aku pindo. kok dikon ngijoli dhuwit 5 yuta, Pak. Ah. Wis nyanyi niki mawon. Ah, lah iki slendro, slendro. Niki slendro, Pak. Ah. Ayo ben muni sik. Slendro ki sing iki, Mas. Nggih, sing iki nggih. Nah. Pindha samudra pasang. Pas ta? Heeh. Ha iya, aku lahir wis kalungan gender kok. Waduh, melelet. Semono. Ya. Musrik, musik. Ora Ya. enek musike. Oh iso kan, iso, siap iki. Siap. Ya. Gamelan Oh, iya, siap. iya, iya. Nggih. Madangkara kok ya. Ya. Madangkara sing nyanyi Mayangkara karo Bayangkara. Sapa Bayangkara? Lihat iki. Ya so, diaturake iki pancen lagi viral. Ayo. Lamunan oleh Mbak Niken dan juga Mas Gareng Tralala. Oke, yuk. Thank biasa. Tepuk tangan untuk genduk Niken. Alhamdulillah, ini Ya. tadi sudah lima lagu, terima kasih. Iya, lima lagu tidurnya setengah jam. Genduk Niken saged Nggih. istirahat riyen, Nduk, sampeyan. Boleh. Istirahat sih, istirahat sih. Iki genti Mbak Yu, Mbak Yumu Madangkara tak tampilke. Ayo. Nah. Coba Mbak Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Ampun jaranan lho, Pak, ampun jaranan melih lho, Pak. Ampun jaranan lho, Pak. Minyake pun telas lho, Pak. Ampun jaranan. Lah ya, lak sing dadi loro kan ya malah cucuk to reng kowe. Ayo. Coba cah loro yo jumeneng cublak cublak suweng. Ayo main jumeneng. Birgita dan Winong Nawangsih. Oh iya, yo. Oh. Cublak-cublak suweng, suwenge tegelan. Pambuka tunda budal, pahempole ralere sapa guyu ngelikake sipok keling apa sih? Oh. Sipok keling apa? Oh. Cublak-cublak suweng, suwenge tegelan. Pambuka tunda budal, pahempole ralere sapa guyu ngelikake sipok keling apa sih? Sipok keling apa sih? Sipok keling apa? Iki Dua artisnya Madangkara. Upin Ipin, Upin Ipinnya Madangkara nih. Upin Ipinnya. Kuwi Mbak Birgita iki Mbak Satu Winong. Birgita, satu Bir hitam. Hei, Winong. Winong, Winong. Mbak Birgita kalih Mbak Winong. Leres nggih. Mbak Birgita saking Kediri, Jawa Kediri, Timur. kalau Mbak Winong saking Tulungagung, Jawa Timur. Tulungagung, Jawa Timur. Wis, iki kembar Upin Ipine Pak Yoyok ya iki. Iya. Ki nduk ana sing ngersakne iki gandeng sponsor saka Sumber Setia Agro. Ngersake Lali Janjine. Ya. Lali Janjine. Sik kelingan ta, Nduk, lagu lawas iki. Alah. Sing dirnar mirenggur sertar turter. Kurwir ngartar nertar war marmur. Kuwi radio rusak lek kuwi ora. Spikere, Pak. Spikere. Marker arkur marker. Res, res, res. Ter ter dir curbar halur halur. Diakei R ae ora. Lali Janjine. Yo monggo. Ya karo ngaturake sungkem bekti marang Gusti Benowo, matur nuwun Ti. Sungkem kula sak kanca. Kanugrahan Ti, panjenengan kersa rawuh Ti, sehat nggih Ti. Matur sembah nuwun. Mbah nuwun. Ugi katur Kang Mas Tarno Tania Jaya ingkang wonten Tanjung Priok. Nggih. Monitor wonten YouTube sembah nuwun. Sembah nuwun nggih. Monggo dipun aturaken Lali Janjine. Yo.